Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bini adli rida illahi ta'ala al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala. Wa nafa'ana fihi bi ulumi abatana bi asrari. Wa 'ada 'alaina min barakatihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadrat Nabi Mustafa Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ila hadrat al-qutub syamil maqam al-ghawthil azam sultan al-awliya Syekh bin Hasan Ali Syadili. Wa ila hadrati mursyidina murabbi rahina maulana al-habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim khususan an qudub Syekh Abdul Malik bin Ilyas bin Yahya. Wa ila hadrati masyayikhina ustadzina wa alimina walidina khususan masyayikh Dar Tauhid al-Hasaniyah. Wa ila hadrati sahibi hadzal kitab Tanbihul Ghafilin Syekh Abdul Laith Nasr bin Muhammad Samarqand. Usulihim wa furahim al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala. Wa nafa'ana bihi bi ulumihi wa amatana bi asrarihi. Wa 'ata 'alaina min barakatihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Bab silaturrahim. Tawi iki bab nerangake silaturrahim atau nyambung sana. Qala al-faqih Abdul Laith As-Samarqand. Dewa sinten Abdul Laith. Radhiyallahu ta'ala an. Haddatsana Abdul Qasim Abdurrahman ibnu Muhammad. Qala haddatsana Faris ibnu Mardawih. Qala haddatsana Muhammad ibnu al-Fadl. Qala haddatsana Muhammad ibnu Ubaid at-Tanafisi. An Amr ibn Uthman an Musa ibn Talhah an Abi Ayyub radhiyallahu ta'ala an qala arada nyegati sapa Arabiyun wong desa Arab lin Nabi maring kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fa khadanu nyekel sapa Arabi bi zamanin naqatihi ing kendale untane Nabi au khitamiha utawa alat kendaline naqah mau sumangkala nuli dawuh nuli ngucap sapa Arabi ya Rasulullah duh Gusti Rasul akhbir mungkin ceritane panjenengane ing ingsun bima kan perkara yukliru kang marakake apa ma ni ing ingsun milajan ati sangka swarga wa yubaitu lan iso ngaduhake apa mani ing ingsun minan nari sangka neraka wala dewa sujud Nabi anta budayan nyembah sapa sira Allah Gusti Allah wa tusyrikalan aja syirik sapa sira bi lan Allah syai'an ing suci-suci wa tuqima jumenengake sapa sira salat ing salat wa tu'tiyalan mewehake sapa sira zakata ing zakat wa tasilar rahimah wa tasilalan nyambung sapa sira ar-rahimah ing sana iki lagi bab nerangake nepung sana Al-Faqih Abdul Laith As-Samarqand radhiyallahu ta'ala an riwayat saking Abu Ayyub radhiyallahu an Al-Faqih Abdul Laith As-Samarqand radhiyallahu an riwayat saking Abu Ayyub radhiyallahu ta'ala an qala ana siji wong desa
nyegati Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam nuli nyengkeli kendalene ontane Kanjeng Nabi. Nuli matur, "Ya Rasulullah, aku sampean critani apa kang iso marakake awakku marang swarga? Lan perkara apa sing iso ngadohake awakku sanging neraka?" Rasulullah dawuh, "Sira supaya nyembah Allah lan aja nyekuthake apa wae marang Allah. Lan iso jumenengake salat, terus mewehake zakat lan nepung sana." Jadi iki ana siji cerita tentang iki, jadi ana siji peristiwa ya. Ana seorang wong desa Arab. Wong desa Arab iki ganduli untane Kanjeng Nabi. Jadi alat kendaline tali sing enek ning untane Kanjeng Nabi iku diganduli karo wong desa mau. Banjur wong desa iki mau matur Kanjeng Nabi. "Duh Kanjeng Nabi, iki wong Arab iki njaluk nasihat sama Kanjeng Nabi." Tanglet ning Kanjeng Nabi. "Perkara apa Kanjeng Nabi sing iso marai awakku iku iso parek karo swarga? Lan perkara apa sing iso ngadohno awakku sangka neraka?" Jadi tanglet ning Kanjeng Nabi, kira-kira amal apa sih sing iso nyebabno awak dhewe iku mlebu swarga lan iso ngadohno awak dhewe sangka mlebu neraka? Wis dijawab karo Kanjeng Nabi. "Anta abudallah wa la tusyrika bihi syai'an." Sing pertama, sira nyembah ning Gusti Allah lan aja syirik, aja nyekuthokno Gusti Allah. Jadi iki termasuk amalan pertama atau kewajiban awak dhewe sebagai hamba untuk yakin iman karo Gusti Allah. Ora sekedar yakin karo iman, melainkan ora syirik karo Gusti Allah. Jadi keyakinane awak dhewe iku kudu tata bener-bener, kudu kuatno bener-bener. Aja sampe awak dhewe duwe keyakinan sing nglebokno awak dhewe seakan-akan syirik Gusti Allah. Jadi intine ya entuk lah nek sekedar ngene. Jadi awak dhewe iku kapan nyembah Gusti Allah? Kapan awak dhewe yakin karo Gusti Allah? Awak dhewe iman karo Gusti Allah. Awak dhewe ngaku percaya, ngaku iman karo Gusti Allah. Iku aja sampe awak dhewe duwe keyakinan ning saliyane Gusti Allah. Misal ngene. Ana wong dekne enek wong misal harta bendane iku serba kurang. Dalam artian enek wong fakir lah, enek wong fakir. Wong fakir iki yakin nek Gusti Allah iku Maha Pengasih, Maha ngekei rezeki ning umate. Tapi wong fakir mau gak entuk duwe keyakinan liya ning saliyane Gusti Allah. Misal di samping iku dekne ya yakin bahwa dukun iku ya iso ngekei kekayaan. Dukun iku iso ngekei nikmatan. Iku berarti kan termasuk kategori wong sing ya nyekuthokno Gusti Allah. Jadi keyakinane awak dhewe, imane awak dhewe iku kudu terfokuskan ning Gusti Allah. Aja sampe duwe keyakinan liya sing iso menyebabkan awak dhewe tergolong wong sing syirik. Jadi syirik iku maksud syirik iku wong sing duwe keyakinan saliyane Gusti Allah. Ya bener dekne yakin ing Gusti Allah tapi di samping iku kok yakin karo liyane Gusti Allah iku wis termasuk syirik. Apa meneh wong sing gak duwe keyakinan ing Gusti Allah malah yakin karo liyane Gusti Allah iku malah luwih dari
sekedar syirik, melainkan wis kafir hukume. Wa tuqimas shalah sing kedua, amalan sing iso nglebokno wong swarga lan ngadohno wong saka neraka yaiku salat. Jadi wong mukmin iku di samping dekne kudu yakin iman karo Gusti Allah. Iku ya wajib salat bareng. Kok enek wong misal ora gelem salat tapi yakin insyaallah, iman insyaallah. Bahkan duwe pemikiran ngene. Ah gak apa-apa gak salat sementing yakin insyaallah misalnya. Iku ada pemikiran sing keliru. Jadi sing dimaksud tuqimas shalah iki adalah satu hal, satu kewajiban sing memang sebagai orang mukmin itu kudu nglakoni. Jadi iman tok, misal iman tok tapi gak gelem salat itu yo gimana yo wis dianggap iman, cuma ora sesempurna nek taat ning Gusti Allah bareng. Ngono. Kok misal enek wong misal, dene yo salat, yo ibadah-ibadah, tapi orang duwe keyakinan, orang duwe iman ning Gusti Allah, iku yo malah babar blas gak enek nilai-nilai keimanane berarti. Iki malah nek ngono, iki malah gak dianggap iman Gusti Allah. Nek sekedar salat tok ora yakin. Waktu tes zakah, terus waktu dia zakah. Bayar zakat, ya wong sing kanggo wong sing wis mampu dalam artian hartane wis mencukupi, maka bayar zakat itu hukumnya termasuk wajib. Terus yang terakhir wa tasilar rahim, lan nyambung sana. Mulane riwayat iki dilebokno ning bab silaturahim, mergo ning akhire anek bagian enek kutipan wa tuliya zakah wa tasilar rahim. Jadi wa tasilar rahim iki termasuk sangka amal-amal penting sing diwajibkan syariat supaya sing iso menyebabkan orang-orang iso mlebu surga terhindar sangka neraka. Iki ya nek wa tasilar rahim. Berarti nyambung sana silaturahim karo kerabate. Iku termasuk salah siji kepentingan utawa perilaku penting sing wajib dilakoni umat Islam. Jadi awake dhewe kentuk ninggal, aja nyepelane iki. Aja mentang-mentang wong liya ora penak ning awak dhewe terus awak dhewe yo mel ora penak, iku pemikiran sing salah. Jadi meskipun wong liya kok benci karo awak dhewe misal. Meskipun wong liya kok ora cocok karo awak dhewe misal. Ade aja sampe alah kono benci aku mak benci to. Alah kono senengane mah itu aku mak itu to. Ora ngono kok sampe. Jadi meskipun wong liya iku benci ning awak dhewe kudu tetep berusaha wa tasilar rahim, nyambung sanak atau silaturahim. Itu mergo ya bagian penting untuk membentuk ukhuwah Islamiyah. Terus qala hadatsana al-Hakim Abdul Hasan Ali As-Sardari qala hadatsana Abu Muhammad Abdullah ibn al-Ahwas qala hadatsana Al-Husain ibn Ali bin Affan wallahu a'lam bishawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.